Aku kedap Mbah Yai. Mboten teng dhuwur mriki Mbah Yai. Kula mboten, kula mboten. Mik-mik Kedap Mbah Yai. Nyan dungani kedap Yai. Nyan dungani kuwi kedap mawon Yai. Lar-lare niki kersane mboten sesat. Nyen sewu Yai, nyen sewu. Pun niki. Lah nggih lar-lare kudu pindah agama mawon iki. Nah. Dadi Mbah Yai Ardani niki Suriah NU Kabupaten Blitar. Nyun sewu Om Jun. Monggo Yai, monggo Yai. Njenengan teng inggil Mbah Yai? Mboten, Gus. Mboten, Gus. Mboten kula, mboten wonten kula. Pun. Suk ladap. Mboten, mboten, mboten Yai, mboten. Nggih. Mugi-mugi sing yen Gus Ikdam dawuh garangan-garangan. Nggih. Sakniki pun suwai, sae sangat. Lar-lare niki. Sae sangat apik. Sakniki wis dadi gorengan. Sakniki gorengan ya iki. Nggih. Mboten wancine Jumatan mawon nyang sakniki. Mboten nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, dalem dherekaken ya. Dalem dherekaken. Mboten, mboten. Pun lar-lare niki mboten penting, penting niki. Monggo Yai, monggo Yai. Kula dherekaken ngapunten. Ngapunten pangestunipun. Lah sakniki malah. Mboten napa-napa pun. Mboten ampun mriki Mbah Yai. Ngapunten. Pripun Mbah Yai? Mboten saged ngaos enten jenengan niki. Ngapunten Mbah Yai, ngapunten. Golekno kursi, Mas, golekno kursi. Nah. Ngapunten Mbah Yai, ngapunten Mbah Yai. Ngapunten. Pripun niki? Napa jenengan pinarak dalem mawon Mbah Yai? Grogi kula enten jenengan. Mrik jenengan nginggil mawon Mbah Yai. Nginggil mawon. Mboten. Kula namung pripun kenyai kasep batas mriki sekedap panjenengan. Oh nggih. Nganu jenengan dawuh kedap Mbah Yai. Mboten teng dhuwur mriki Mbah Yai. Kula mboten, kula mboten. Mik-mik Kedap Mbah Yai. Jenengan dungani kedap Yai. Jenengan dungani ku kedap mawon Yai. Lar-lare niki kersane mboten sesat. Nyun sewu Yai, nyun sewu. Pun nggih. Lah nggih lar-lare kudu pindah agama mawon iki. Nah. Dadi Mbah Yai Ardani niki Suriah NU Kabupaten Blitar. Nyun sewu Om Jun. Monggo Yai, monggo Yai. Njenengan teng inggil Mbah Yai? Mboten, Gus. Mboten, Gus. Mboten kula, mboten wonten kula. Pun. Suk ladap. Mboten, mboten, mboten Yai, mboten. Nggih, njenengan paring dawuh Yai. Yang paling dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu rasulillah wa ala sahbihi wa alam ba'dah. Kula namun syukur atas Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, caket sowan sarang-sarang panjenengan ala barokah sarang-sarang. Muga-muga dadi wong sing selamat donya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kaping kalih namung syukur dhateng Gusti Allah ingkang luar biasa. Ngawali pertemuan niki dek setahun dua tahun yang lalu Gus nggih. Tasik beberapa tasik dereng batas kathah. Injih ya. Ini luar biasa, masya Allah. Injih. Mugi-mugi sing yen Gus Ikdam dawuh garangan-garangan. Nggih. Sakniki pun suwai, sae sangat. Lar-lare niki. Sae sangat apik. Sakniki wis dadi gorengan. Sakniki gorengan ya iki. Mboten wancine Jumatan mawon nyang sakniki. Mboten nggih. Alhamdulillah. Artose kula yakin setiap seminggu dua kali atau paling tidak sekali makin dangu sampun makin mateng nggih. Nggih, amin. Namung donga Gusti Allah di samping syukur muga-muga istiqomah. Amin. Istiqomah. Amin. Istiqomah. Amin. Mugi-mugi kula panjenengan saged sederek-nderek Gus Ikdam kalian para guru sedaya, para masayih minat dunya khatal akhirah. Amin. Senajan ngene rada beda
Wisam teng riki jenengan wonten riku malah wonten sing kula sampun dikersakne Nyai mubeng teng rika Gus. Ngandhap singon Yai. Nggih. Masyaallah. Niku tiyang-tiyang tulus niku ngandhap singon. Ngandhap gal palum niki tukang menyakiti ini. Nggih. Alhamdulillah. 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 Mugi-mugi niat kula panjenengan sedaya panjenengan monggo kula dherekaken senajan kula mboten riki sakjane kula niku kuwatir gadhang ngendhaki ngene niki akhire Gusti Allah malah mboten nggih lang dawuh jenengan sithipun ngarep-ngarep malah tetak kula nyelani-nyelani mugi-mugi mboten ngecewaken panjenengan sedaya nggih mboten monggo insyaallah kula sampun nate matur nggih pokoknya jenengan lek demen teng Gus Ikdam dateng para masaye tentang habaib nun saya buat tentang habib zain niki pangapunten niki malah saking Jeporo nggih masya Allah luar biasa wonten Mas Junet niki ketua Indonesia nggih wonten sedaya pangapunten ya Allah insya Allah zain niku wonten tiyang nyun sewu beb nggih. Wonten tiyang akrobi wong alasan sing elek kanjeng Nabi pas khotbah dawuh matur. Kanjeng Nabi kiamat niku kapan? Kiamat niku kapan? Kanjeng beda lho kok iso kita itu takok kiamat wis siap to le? Nggih. Mboten siap kejaba apa persiapanmu? Kula namung demen panjenengan. Nggih. Dawuh kanjeng Nabi anta ma'aman ahbabta. Kuwi besok neng akhirat bareng karo wong sing tok demeni. Muga-muga sampe panjenengan niki nggih kron demen tenan saestu. Insyaallah bareng kalih sing jan demeni nek Gusti Ikdam sak para kiai. Amin ya rabbal alamin. Terus lek wis demen mestine makin dangu krono demen iki ya kersane sing dinemeni iki piye ngoten Gus ya nggih mesti planela kula wau ben matur lan husnudzon lek mbiyen sik garangan muga sok tambah mateng tambah mateng tambah tanek amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyun barokah doa rumiyin. Panjenengan rumiyin, Yai. Nggih, Habibe. Panjenengan, Yai. Panjenengan rumiyin, Yai. Nyantungan ini, Yai. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yuafi ni'mahi kafi mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adhim sultanik Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil mihan wa hanil baliyat wa tusallimuna biha min jamil fitani wal asqamil afati wal had wa tutahhiruna biha min jamil ibu sayyat wa taghfir lana biha jami'a dhunub wa tamhu bi anna jami'al khati'at wa taqdi lana biha jami'a ma natlubuhu min al hajat wa tarfa'una biha indaka ala darjat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat wal hayat wa ba'dal mamat wa barik wa sallim alaihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ahli baiti wa salli alaihi adada ma fi ilmik salatan da'imatan bi tamlik ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والآخرة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو والغنى اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا تلامذتنا تلميذنا قومنا أمتنا جميعا يا الله من أهل العلم وأهل الخير من أهل العلم وأهل الخير من أهل العلم وأهل الخير ولا تجعلنا إياه من أهل الجهل والضير اللهم ارزقنا التقوى والاستقامة والقناعة حسن الخاتمة
Rabbana sahil umurana wa hassil maqam balighna ilaika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar wa adkhilnal jannata mal abrar wa adkhilnal jannata mal abrar ya azzaghfar ya rabbal alamin. Wassallallahu wasallam alhamdulillah rabbil alamin. Sil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tak setuju napun nggih ganggu panjenengan nggih. Mboten lepat nggih. Ampunten. Ihdinas siratal mustaqim wallahu wafiq wat tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih, dalam diri akan nggih, dalam diri akan. Mboten, pun lari-lari niki mboten penting, penting niki. Monggo yai, kula diri akan ngapunten. Ngapunten pangestunipun. Lah tadi ki malah. Mboten napa-napa pun. Nggih. Diri akan Gusti Allah. Diri akan yai. Eh, Pak aku nderekne sik kowe ning kene. Nggih, nggih yai, ngapunten. Beh. Beliau itu Suriah, ketua Suriah Nahdlatul Ulama. Mereka Om Jun, ketua Suriah Nahdlatul Ulama. Mengko pip, mengko pip, mengko pip, pip pip, mengko pip. Gimana? Oh, beliau itu Mbahi Ardhani, pengasuh pondok pesantren Al Falah, Jeblok Kediri. Wa Suriah Nahdlatul Ulama PJNU Kabupaten Blitar. Terus beliau nggih alumni Al Falah Ploso. Lah kula niki kan yo cek tamatan diinginane gek ning Blitar niki dakwah ngeten niki nggih nembe-nembe niki. Beliau kan lebih senior nggih langkung alim, langkung sepuh, langkung luar biasa lah kathah masyaallah alhamdulillah. Niki wau pas silaturahmi dateng ibu. Alhamdulillah, muga-muga kita sedaya angsal barokah ilmunipun beliau. Kula wau mboten ngertos nek enten beliau. Tibakno medal kalih. Alhamdulillah dalu niki wonten Habib Husain saking Habib Zain Al-Jufri saking Jepara masyaallah. Masyaallah.